Tegal kue ngangeni. Tegal kue betahi. Tegal kue panganan jajanane pirang-pirang. Tegal kue ana sate wedhus sing sedepepo. Nek Tegal ana punggul lengkok karo kupat blebet. Tegal kue ana tahu aci, kerupuk antor, lan teh poci. Tegal kue plesirane bungahi. Nang Tegal ana pai, pantai Mora Reja, Batang Sari, Pulau Kodok. Tegal kue grapia keluargane. Tegal kue resik dalane. Tegal kue aman kahanane. Tegal kue poncer potane. Rural KPL sebelumnya mengucapkan selamat hari jadi sing 441 kota Tegal. Tetap nyambut gawe tatas alangane.